Walah, apa tidak diduda? Nawai hadem iki bingung mengkeret kabeh. Nanti gendokku sitak. Nah, Ratna, kopine mateng burung. Kene nang digaekno bapake, ket mau wabok gur ne ae. Macak ae senengamu. Kopi. Apa sih Pak bengak-bengok kopi akad kemeng. Alah jabang bayi. Tibakno nang kono to emang, Nduk. Boga apa kuwi godhong telawi. Biah menar banget. Yo ge kulupan to, Pak. Alah, gaya sembok tirui sapa ngono lah. Kok kula Pak bendina godhong telo ae. Endi kopine? Kopi. Oh, Pak njaluk kopi kok iso. Endi kopine? Kopi ae to, Pak. Gula bubuk entek. Lho. Lah piye tak iki? Lah ndek tak wae dhuwit 100 to, Nduk. Mosok ora butuh kono gula kopi. Wong ki apa ae duwite? Ya tak nggih tuku wedak to, Pak. Piye to, Nduk? Duit mek 100 sih. Tema bengi tuku wedak ngono iki.